Saben dino mung nyawang layar hatine, ndeleng konco sing katon mulya uripe. Mangane nang mlaku-mlaku lan senenge, gawe ati iki saya mangu dhewe. Apa bener donya iki ora adil? Aku kerja mempeng nanging rejeki isih secuil. Wong liya katon gampang golek duwe, aku ning kene isih krasa kejeki. Opo sing katon ing mripat ora selawase padha karo sing dadi sambat.